Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa nikmatillah, wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Ketemu lagi dengan saya Ketumbuk Guntur Bumi, yang mana pada kesempatan kali ini saya mau berbagi tentang filosofi Jawa yang di sini berjudul Ning Jerone Raga Ana Jiwa Ananging Jero jiwa ya ana rasa. Rasa kang katali nyawiji marang ati, mula jiwa raga ati kudu nyawiji manunggal marang kersaning Gusti. Raga lan jiwa, raga iku wadah, jiwa iku isi, tubuh tanpa jiwa mung jasad kosong, ora ana maknane. Ananging jiwa tanpa raga ora bisa nglaksanani panggilan urip. Ing jagat iki mula raga kudu dijaga supaya sehat, ananging jiwa luwih kudu dirumat amarga jiwa sing menehi arah lan makna. Yen raga lan jiwa ora selaras, urip bakal pincang. Awak bisa gagah ananging batin kosong, utawa jiwa bisa sugih ananging awak ringkeh. Pitutur iki angelingake supaya kita ora mung ngurusi lahiriah, ananging uga ngurusi batiniah. Jiwa lan rasa, ing jeroning jiwa ana rasa. Rasa iku pangrasa batin sing alus, sing ora mung rasa seneng utawa susah, ananging rasa welas asih, rasa hormat, rasa syukur lan rasa nyawiji karo sesama. Rasa iki sing dadi jembatan antarane jiwa lan ati. Yen rasa ora digatekake, jiwa bisa garing, ora bisa nyambung karo sesama lan ora bisa nyawiji karo Gusti. Mula rasa kudu dirumat supaya tetep alus lan bening. Dene rasa nyawiji marang ati, ati iku papan pengendalen, papan pangkrasan kang sejati. Rasa sejati bakal nyawiji marang ati, lan ati sing bening bakal nuntun jiwa supaya ora kesasar. Ati sing kero bakal anggawa rasa kesasar lan jiwa dadi ora tentrem. Yen rasa lan ati wis nyawiji, manungsa bakal anduweni keteguhan batin. Ora gampang kegoyah dening hawa nafsu lan ora gampang keseret dening ombake donya. Kesatuan jiwa, raga, ati, urip iku selaras yaiku nalikane raga, jiwa lan ati lumaku bareng, tubuh sehat, jiwa tentrem, ati bening. Yen salah siji ora selaras, urip dadi ora tentrem. Raga tanpa jiwa hampa. Jiwa tanpa ati kesasar, ati tanpa raga ora bisa diwujudake keselarasan. Iki kunci supaya manungsa bisa nemokake katentreman sejati. Pitutur iki ngajak supaya kita tansah ngolah awak, ngolah jiwa lan ngresiki ati supaya kabeh iso nyawiji. Dene manunggal marang Gusti, puncak saka keselarasan iku manunggal marang Gusti.
sing artine kabeh tumindak pangkrasan lan penggalih kudu digadhengake karo kersane Gusti. Urip ora mung kanggo awake dhewe ananging kanggo sesama lan kanggo mandhembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora ateges ilang saka apa sing wis ditindakane. Ananging ateges kabeh gerak tubuh, bisikan jiwa lan keputusan ati tansah digandhengake karo Allah Subhanahu wa taala. Yen wis tekan pangkrasan iku urip bakal luwih bermakna. Lan urip tentrem lan luwih ngrasuk ing rasa sejati. Dene iki ana pitutur luhur, urip iku kudu lomba, seneng lan susah dudu babagan sapa sing luwih sugih lan sapa sing luwih kuat utawa sapa sing luwih misuwur. Urip iku babagan ngolah ati supaya bening, ngolah jiwa supaya tentrem, ngolah raga supaya sehat. Reget awak bisa diresiki nganggo banyu, ananging regete ati bisa diresiki nganggo sabar lan pangkrasa sejati. Aja gumun yen wong liya susah, aja nelongso yen wong liya bungah. Sebab urip saben wong wis ana garise dhewe-dhewe. Sing penting kita kudu tansah ngresiki ati, ngresiki jiwa lan ngresiki raga. Yen kabeh wis nyawiji manunggal bakal luwih gampang manunggal marang Gusti. Nah, itu tadi tentang apa itu ning jerone raga ana jiwa, ning jerone jiwa ana rasa kang katalih nyawiji marang ati mula jiwa. Raga ati iku kudu nyawiji manunggal marang kersaning Gusti. Nah, itu tadi yang bisa saya sampaikan pada pertemuan kali ini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi semua penyimak video saya. Kiranya cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.